Judulnya Mbah Kader, ya Mbah Kader. Mbah, aku njaluk tulung maneh. Iki ana wong kemalingan lan kang dijupuk barang-barang cukup pengaji. Kebeneran banget kan kecolongan iki kok ya tanggaku dhewe. Mengkono oleh kondo brika Paryono marang Mbah Kader. Lah dek kapan oleh kemalingan Mas Par? Awan apa bengi? Awan Mbah, amarga ditinggal lunga niliki wong tuane lan omahe ditinggal suwung. Sing lanang paling 6 bulan sepisan nembe bali wong nyambut gawe ana pelayaran. Nanging sing wedok sejatine bengine wis bali. Lan wektu bali cah bagus lungguh dinglik kene ya Le Mbah Kader mernahake Bagas bocah umur-umuran 10 tahun supaya lungguh ana dinglik kang wis sumadya. Banjur Mbah Kader mlebu pawon lan bareng metu wis nggawa bathok isi langes kang wis diwenehi lenga jelantah. Pancen saranane yen ana pawongan kang njaluk tulung kudu ngajak bocah kang durung sunat. Yen kang diajak wis sunat ora bisa kanggo srana. Carane ya sejatine mayar wae. Bocah cilik kang durung sunat mau dikongkon lungguh ana dingklik, banjur jempol tangane kang kiwa kukune diosir-osir langes. Yen wis Mbah Kader banjur lungguh ana mburine bocah mau. Terus tangan tengene Mbah Kader nyekel pundhake bocah mau karo nyuwuk kanthi rapalan kan ora dimengerteni dening liyan. Amarga le nyuwuk mung umak-umik. Le cah bagus kowe aja kendhat terus ndeleng drijimu ya. Mengko yen ana gambare kandhakno apa anane kang mbok deleng mau. Nggih Mbah. Pancen oleh goleki pawongan kang jupuk biasane kanthi cara kaya mangkono mau. Kang bisa ndeleng gambar ana kuku ya mung bocahe dhewe. Wong liya ora bisa ketok, semono uga Mbah Kader dhewe uga ora weruh. Mula bocah kang kanggo srana banjur dikongkon crita apa kang diweruhi ana driji kang diosir-osiri langes mau. Wis ketok Le. Nggih Mbah, niki wit ketingal kados ningali TV. Apa kang mbok weruhi? Anu Mbah, niki wonten gambar griya ageng wernine putih. Oh iya cah bagus. Terus ana gambar apa maneh Le? Dereng wonten Mbah. Wonten tiyang Mbah wonten ngajeng griya. Terus napa wonge Le? Niku tiyange wonten ngandhap wit talok. Ciri-cirine wangi kepriye Le? Ndek apa dhuwur, nganggo klambi apa? Anu Mbah, nganggo celana jin lan kaos ireng, tiyange tasih nom Mbah, rambuté kriting lan awake wonten gambare tato. Wis mlebu omah Le wonge. Niku kadose lewat cendela, kadose mboten dikancing cendelane. Bagas banjur nyritakake apa wae kang dideleng. Dene Paryono melu ngrungokake karo nulis ana buku notes karo sedhela-sedhela katon mikir. Kira-kira wae nyocokake apa wae kang wis dikrungu karo pawongan kang bakal didakwa malih. Kira-kira setengah jam dirasa cukup Mbah Kader banjur nyuwuk Bagas lan banjur langes ana kuku jempolane Bagas diusapi gombal amoh kang wis sumadya ana cedhak kono. Wis ya Le, ora usah wedi apa kang wis mbok deleng mau. Lah ora usah mbok critakake marang sapa wae. Mbah Kader muni mengkono mau karo nguyek-nguyek rambuté. Nggih Mbah. Nuwun Mbah. Muni ngono Paryono karo ngajak salaman Mbah Kader ora lali mbeseli amplop. Piye Mas Par, kira-kira sapa kang jupuk? Wis duwe gambaran. Wis Mbah, sapa maneh malinge? Ya wis mengko enggal tak rangkete. Paryono banjur terus enggal bali nyengklak sepeda motore lan Bagas nggoncengake ana mburine. Bubar ngeterake Bagas banjur ngeblas menyang kantor. Wis genah saiki ketemu malinge man. Suparman kang diajak ngomong banjur mangsuli. Sapa Par? Buktine apa wis cukup? Wis gampang mengko tak cekeli dhisik. Wong seksine ya wis ana lan tumuju menyang dheweke. Hati-hati Par. Parmin sing mbok dakwa iku saiki katone wis mertobat temenan. Oleh usaha ternak wedhus ya temenan maju. Oleh ibadah ya ora tau kendhat, tansah sembahyang ana musala cedhak omahe. Walah paling kanggo nutup wae man, wong wis dasare maling ya maling. Masa bisa Maria. Ya wis karepmu.
Sorene bubar wektune sembahyang asar, Parmin diglandang menyang polsek. Kak dakwa yen dheweke kang maling ing omahe Pak Satyo nakoda kapal mau. Ing desa banjur umyek maneh kamangka sawise dihukum amarga oleh maling sepeda motor biyen, Parmin katone tindak tanduke wis malik grembyang. Wonge ya ora nate metu adoh-adoh kecoba ana kebon ngudi oleh ternak wedhus ing mburi omah lan wiwit maju. Luput iku sembahyang lan ngaji ana musala cedhak omah. Mula warga kampung ora percaya yen Parmin kumat maneh. Wong ya kang dijupuk kok mung komputer lan laptop yen niat maling. Lah iya Ji, apa ya bener Parmin kang jupuk nggone Pak Satyo? Pak Lurah takon marang Surji keamanan kampung kang kebeneran lagi ana kantor kelurahan. Kadose nggih ngaten lurahe, wong Pak Paryono sampun nggene Mbah Kadar. Tirose ketingale yen ingkang mendhet Parmin. Embuh kok atiku rada ora kepenak ya Ji. Wis sesuk bubar rapat ana kecamatan, aku tak ngendangi Parmin ana polsek. Arupa kaya ngopo iku ya wargaku. Sesuke bubar rapat ana kecamatan, Pak Lurah sida mampir menyang polsek. Saperlu ngendangi wargane kang kadakwa njupuk laptop ana omahe Pak Satyo mau. Kebeneran Bribka Paryono ana kantor. Sugeng siang Pak, badhe ningali Parmin. Monggo Pak Lurah kula dherekaken. Muni mengkono Bribka Paryono terus ngajak menyang ruangan mburi. Ora suwe banjur Parmin wis mlebu ruangan nggone Pak Lurah nunggu. Monggo pun sekecakaken Pak, kula tinggal rumiyin. Paryono terus metu ninggal wong loro ana ruangan. Iki men tak gawakne sego tempe penyet. Muni ngono Pak Lurah ngulungake buntelan sego lawuh tempe penyet. Dene Parmin mung tumungkul karo ngeses kira-kira oleh ngrasakake kemenge raine kang bengep kaya tilas dipilor. Inggih matur nuwun sanget Pak Lurah. Ora to Min, apa bener to awakmu kang jupuk laptop nggone Pak Satyo? Saestu demi Allah, sanes kula ingkang mendhet. Lah seksine ana kandhane rikala barang mau ilang awakmu mlaku ana ngarep omahe Pak Satyo. Lah kleresan rikala semanten manuk kula prenjak ucul saking kurungan lan mencelok wonten wit talok ngajengi griyane Pak Satyo. Dadi bener kowe ra njupuk. Saestu Pak Lurah. Rikala wong loro mau lagi wawan rembug, kaselak tekane Pak Satyo lan Bribka Paryono. Pak Lurah diprayogake nyedak oleh wawan rembug sedhela. Lan Parmin banjur dikongkon metu nunggu ana njaba. Lawang dikancing, wong telu banjur lungguh ana kursi, lan Pak Satyo ngetokake piranti lan antarane ana laptop diseleh ana ing meja. Pak Lurah lan Pak Par kleresan kula wangsul amargi kapal kula risak ngedok wonten Makassar. Mila kula langsung kemawon wangsul. Lan kleresan kok ya pikantuk alangan nggih Pak Satyo, Pak Lurah ngrambuli. Menapa leres ingkang kadhapa Mas Parmin Pak Satyo? Amargi bukti seksi sampun wonten sedaya kok dateng Parmin ingkang mendhet. Kadosipun manut pamanggih kula kok saking rekaman CCTV ingkang kula pasang dhateng griya kula sanes Mas Parmin ingkang mendhet. Nanging lare kuli bangunan ingkang nggarap rehab ing griya. Nyuwun duka CCTV menika kula pasang kanthi sisih deman. Amargi nyambut damel kula lak inggih tansah ninggal griya ngantos wulanan. Semah kula kemawon ingkang boten ngertos sinten ngertos wonten tiyang ingkang boten sae mlebet griya semah kula. Maaf nyuwun duka. Ingkang boten sae mlebet griya. Lan semah kula mangro tinggal utawi tapihe kendhu. Pak Satyo gumiyung leges, suwalike Bribka Paryono malah wiwit gemrobyos kringete. Lungguhe ora jenjem, wong telu banjur padha njinglengi rekaman CCTV ana meja. Katon cetha yen pawongan ana rekaman mau dudu Parmin. Belai tenan. Dadi sasuwene iki aku kang salah. Bribka Paryono kemecap lirih karo nyekel sirahe. Ana pikiran kaya terus katon pating kecungul pawongan-pawongan kang sasuwene iki didakwa maling amarga saka oleh njaluk tulung marang kaluyane Mbah Kadar. Terang bukti rekaman CCTV luwih kuat tinimbang bukti liyane kang sasuwene iki dadi landhesane.
Sakala Paryono lemes, terus ngadeg mlaku metu buka lawang. Dene Pak Lurah Pak Satyo mung bisa panten. Wong loro wis mangerteni yen sasuwene iki Mbah Kadgar tansah kanggo jujugan pawongan kang rumangsa kelangan. Min coba mrene yo. Nggih Pak, kula wis aku njaluk sepuro marang awakmu. Saiki awakmu mulya bali mulya. Iki tak bani duit kanggo numpak ojek. Karo muni ngono duit kang ana dompete diwenehake kabeh kaya-kaya duit mau bisa kanggo nebus kabeh kesalahane. Nuwun. Jadi saya itu kalau jauh dengan ibunya anak-anak itu kreatif, tapi kalau dekat malah enggak. Matur nuwun, kalau ada kurangnya.